wonten ing mapel kebudayaan Jawa. Mugi-mugi anak-anak kabeh tansah manggih basuki nir ing sambiko. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ing mriki Pak Yati badhe ngrembak bab materi kebudayaan Jawa. Nggih menika bab tembang Jawa. Tembang menika lagu utawi nyanyian. Nah, wonten ing Jawa nggih, tembang menika dipun bagi, dipun perang, dipun pilah nggih wonten sekawan. Nggih menika tembang ageng utawi gedhe, tembang tengah, tembang alit utawi cilik, tembang dolanan. Nah, iki badhe karembak bab tembang alit utawi tembang cilik. Tembang alit utawi tembang cilik menika nami sanesipun inggih menika tembang mocopan. Tembang cilik utawi alit sama dengan tembang mocopat. Tembang mocopat menika tembang ingkang kaiket dening aturan baku, terikat oleh aturan pokok. Aturanipun setunggal, kaiket dening guru gotro. Gotro menika kalimat, ateges guru gotro menika kaiket dening jumlah kalimat saben podo utawi bait. Lajeng guru wilangan menika jumlah wanda utawi suku kata saben gotro. Lajeng guru lagu menika swara akhir utawa swara pungkasan saben gotro. A, I, U, E, O, O, E. Lajeng wewatonipun malih tembang mocopat menika anggenipun nembangaken metris. Dados boten saged dipun ketuki, tidak berketukan benteng kalian lagu sanesipun. Nah, tembang mocopat menika jumlahipun namung wonten 11. Inggih menika mijil, mas kumambang, kinanti, sinom, dandang kula, asmarandana, durma, pangkur, gambuh, megatro, sarta pocong. Wonten 11. Nah, ingkang badhe karembak ing kelas 3 menika bab tembang mocopat pocong. Wewatonipun tembang mocopat pocong menika wonten sekawan gotro utawi sekawan baris utawi larikan utawi kalimat. Lajeng guru gotro setunggal, guru wilanganipun wonten 12 kanthi guru lagu U. Gotro ingkang kaping kalih wonten 6 wanda utawi suku kata kanthi guru lagunipun A. Gotro kaping 3 wonten 8 wanda, 8 suku kata kanthi guru lagu I utawi saged kawaos E. Gotro kaping sekawan wonten 12 wanda kanthi guru lagunipun A. Contoh
contohipun cakepan tembang motor 47. Cakepan menika sami kalian syair. Siswa iku kudu sregep maca buku. Nah menika gotra setunggal. Wonten 12 suku kata guru lagunipun U. Lajeng gotra kalih sinau bendino. Wonten 6 suku kata guru lagunipun A. Kawaos O. Marsudi ing tata krami. Nah, guru gotra 3 wonten 8 mando tapi 8 suku kata kanthi guru lagunipun I. Ingkang gotra sekawan aja lali tansah bekti mring wong tuwa. Nah, guru gotra sekawan wonten 12 wando kanthi guru lagunipun A. Utawi saged kawaca utawi dipunwaos O. Kinten kula cekap semanten rumiyin bab tembang cepat bincang menawi dereng jelas saged nyuwun prisa dhateng panjenengan. Matur nuwun. Assalamualaikum.